Al-Fatihah. Betul, jadi sepuluh. Boleh salah menang. Ini rasa berbentis, pokoknya nak salah ya. Kalau tak sepuluh, itu kan salah menang. Di total malah, jadi kita harus di sepuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Lainul khalifati wa syiddah. Utai sebab nerangno sifat aluse khalifah. Khalifah niku penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syiddatul lan sifat kerase khalifah. Akhrajal Hakim wal Kai wa ghairuhu ma'an Sa'id bin Musayyab. Wonten maca an Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qala lama ulia semangsane den angkat dadi khalifah sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Khotbah mongko midhatoni sapa Umar anane manusa. Ala mimbari Rasulillah ing atase mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hamidallah muji sapa Umar Abu Haim wa asnana ngelam sapa Umar alaihi atase Allah. Summa qala ya ayuhan nas. Ya ayuhan nas eling-eling manusa. Ini saat temen ingsun kot alim tu, teman-teman ngerti sapa ingsun. Anakum saat temen sira kabeh untuk nisuna iku ngenali sira kabeh. Kowe ngenali sira kabeh mini sange ingsun siddatan ing sifat keras. Wa ghilzatan lan kasar. Aku iku roh, nah aku cara kowe iku kasar ya keras. Iki rumono tenan iki niki kersane jenengan duwe ruang istihad. Ora titik-titik muni sunah rasul lan ora karepe. Ora titik-titik muni sunah rasul tapi boten roh napa. Pokoknya intinya nanti di ngaji ini ada cerita sini. Kata Umar, saya tahu betul bahwa Rasulullah itu pemaaf dan Rasulullah itu santun. Tidak main pukul, tidak main misoi wong. Tapi masalahnya Nabi sifatnya wis halusan. Nak dipisoi wong menengahe, nak dilarani wong menengahe. Lah nek aku ngono melok ngono tenan berarti wong kafir encak-encakan. Dadi Nabi ben halus ngono tenan ana sing misoi Nabi tak gagal. Dadi ora ono sing ngene. Iku cara pikiran dinten. Dadi misale Nabi wis ora kedunyan. Umpama Utsman gak kedunyan ora ono sing nyumbang. Iku nunjukno ndak semua wong sing muni sunah Rasul persis iku bener malah ben. Karena konteksnya memang harus beda. Makanya kata Umar, aku ku roh Nabi ku halus, dipisoi wong yo menengah. Lah nek aku melok halus, Nabi digoncak-encakan. Wah, mulane aku ngawal Nabi biman dilati saifil maslul. Aku wae pedang sing dibunuh. Dadi wong sungkan Nabi mergo aluse, wedi aku krana kasare. Dadi akhire Nabi aman paham. Iku jenenge istihad. Tak judono takdir. Mulane ana kiye ora kedonyan kowe do melok ora kedonyan kok melarat masal paham. Nek melarat napa? Masalah repote pas masal kiye ini kuat mergo ilmune kuat kowe ora kuat. Utek kaya lah, gugur-gugur. Iman pas-pasane gugur apa? Gugur itu orang kuat suwe, paham gitu. Ya, Yohanes. Ini saat temen ingsun tot alim itu, teman-teman ngerti sapa ingsun anakum sak temne sira kabeh, tu nisu nang ngenali sira kabeh ini sang ingsun sidat ning sifat kasar waktu gotan ya tegese kasar. Wa zalika te mengkono-mengkono hildoti. Kenapa saya kok kasar? Iki rungono. Ini teks asli pidatone Sayyidina Umar. Kenapa aku kok kasar, ngambil sikap kasar? Iku ngene, ani sak temne ingsun kuntu ana sapa ingsun ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku abdul iku kawulane Kanjeng Nabi, wa khadimahu lan budake Kanjeng Nabi. So aku memposisikan diri dadi khadime Nabi, budake Nabi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku kama qala ta'ala kaya oleh gambarno sapa Allah, oleh dawuh sapa Allah taala bil mukminina raufur rahim. Mutai Nabi ku sangat halus, sangat santun. Sakuntu mongko ana sapa ingsun benaya dehi ana ing ngarepe ngertani Nabi katai kiko dene pedang almasulu kang den unus. Mergo nek Nabi ku halus dipisoi wong yo menengah ae, nek nganti aku ra posisi koyo pedang ngger wong wani misoi Nabi. Mergo nek Nabi sopan, Umar sopan terus wong kafir ae pisoi ae. Pendereke yo bento pisan. Nabi ne dipisoi menengah ae. Mane nek Sayyidina Umar fakuntu benaya dehi katai fil maslul kaya dene pedang sing dibunuh.
illa ayyuhmidani kecuali yang to mensarungkan sapa nabi lebokno niku sarung pedang ingsun awan hani utawa nyegat sapa nabi ingsun an amrin sanging perkara fa aku fa mongko mendho sapa ingsun wa ila qalamun ora kodang tu mongko maju sapa ingsun alan nasi ngatasé menungso limaka nilayihi krana posisi sifat alusin nabi falam ajal mongko ora kincir-kincir ingsun ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala dalika ing atase mengkono-mengkono aku katar nabi alus wa ala dalika rujuke kauni hildotan wa kauni Rasulillah raufar rahim wa ala dalika rujuke aku terus katar senajan to aku yo ngerti nabi ora tau kasar hatta tawafahu sehingga mundur tibu ing nabi sapa Allah taala wa hale nabi an ditang ingsun iku rodin iku itu lalu cune nabi alus lah naro aku kasar ku rido cocok iki kesaksiane Sayyidina Umar. Kados kiai ngoten niku. Kiai ku juga, tapi ana santri ini suka ya seneng wae. Malah ana santri ini melarat susah waktu kok kembali itu. Perkara macet tenan karo. Hukum sosial ya napa? Macet. Wa hale utai nabi andi sangi sun niku rotin gurito. Walhamdulillahi ala dzalika katsira. Walhamdulillahi kabehane puji dari kagungan Allah. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kabeh katsiran lan la wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun bilil dadiku ati-ati dadi bejo ingsun justru aku to para pangeran yang mergo nganggo sifat katar ngaten nggih kula mono tenan niki kula niati sangen dalem kula itu kan sinau kitab ini kitab Hayatus Sahabat atau kitab kula ditunggal karena Hayatus Sahabat itu ada yang 3 jilid kula ada seri yang 3 jilid. Ada yang seri 1 nopo. Ini nak kita pulau jilid 1. Dan saya sama-sama punya yang seri 3 jilid maupun yang seri 1 jilid. Nyata itu lorong ono tenan. Zaman akhir kata tiang titik-titik muni sunah nopo Rasul. Dan mereka memaksakan persis seperti Rasul. Itu keliru. Sunah Rasul itu tidak harus kita niru seperti itu. Yang benar adalah tambal sulam. Kalau Nabi tidak bisa melakukan itu karena status Nabi sebagai Nabi. Justru kita yang tidak Nabi itu lebih longgar. Wong salah ya pantas wae, wong orang apa? Niki rumah. Dan itu yang dilakukan Abu Bakar, yang dilakukan Sayyidina Umar. Karena ini wong salah kaprah di sini muni sunah Rasul. Karep paper. Anak karpe persis misalnya poligami sunah Rasul mergo Nabi bojone songo misalnya. Lho kan akben persis Nabi ku wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi ku wayo tak usih karo pertama mati. Apa saiki sing poligami sunah Rasul ngenteni bojo pertama mati? Lho Nabi karo kakak tak usih tidak kok tidak. Tak pundur. Nek poligami persis berarti ngenteni babon pertama nopo? Oke, mata ini mati. Tapi tidak juga kan yang poligami juga tidak nunggu mati. Tapi muni anut. Jadi kalau memaksakan persis itu pasti tidak bisa. Paham ya? Niki kalau terang rumah tenan. Niki rumah tenan. Ben sampean tahu bahwa niru sunah Rasul sing dadekno ridane Allah itu tidak seperti itu. Niki rumah tenan. Dan saya yang ngomong yang disepakati ulama. Saya tidak subjektif. Ketika Nabi ini awalan jadi Nabi, ini ku dakwatuhu sirron. Wong roh kabeh Nabi dakwatuhu sirron. Oleh berjuang sembunyi. Walhasil nganti Nabi itu ngersulo, mergo anggere wong kafir wani mitoi niat membunuh, menyakiti sahabat. Sama nanti ditanya jenenge Bapak Ammar. Dia keluargane Ammar bin Yasir. Iku matine dipateni tiyang kafir teng Mekah. Tak ibuke Ammar. Mateni niku ngeri. Ngene lho, dadi guni diurupno mbek wong kafir. Terus kon mateni mbek awake. Iso bayarno geni kok kon mateni mbek napa? Awake. Akhire mati. Ammar bojone Ammar. Sing Yasir disiksa termasuk Bilal. Bilal bersama to dinten Abu Bakar. Keadaannya itu terus menerus. Akhirnya kanjeng Nabi ku ngenes. Iki kowe ora tersinggung Mustofa ngenes. Mergo pendereke Nabi wong alus-alus karo Abu Bakar. Kaya kula di penderek Mustofa, tukaran rawani, ndonga. Walhasil akhirnya Nabi ngenes, bareng ngenes mlaku-mlaku Nabi ning pasar udat ono preman. Ya Umar nih. Dekne iku preman sing entuke mangan nak menang gelut. Sampai menang gelut untuk upah yang terus iso mangan. Terus dari Nabi wae iki muga Islam dikondang. Perkarane tukang nopo?
Dari mulai Nabi donga, Allahumma izzal Islam bi Umar. Muga-muga Islam itu mulya mergo napa? Jadi dibalik Nabi itu aluse ngono ternyata butuh tukang nopo. Lha iki cerita tenan. Walhasil akhirnya Umar tok napa hidayah? Hidayah itu dina kemis. Gak tau ora tarik sampe ulang. Nabi dongane rebut hidayah dina kemis. Walhasil Umar masuk Islam, singkat itu. Bareng masuk Islam. Pertama bagi masuk Islam teng daleme Zaid bin Arqam. Niku teng Daril Arqam. Teng Daril Arqam ora ana wani sing buka. Mergo Umar siapa mateni Nabi. Akhirnya saya Hamzah bin Abdul Muthalib. Ya Rasulullah yang buka saya saja. Jika Umar macam-macam, saya siap perang tanding dengan Umar. Kata Nabi ya. Akhirnya yang buka saya Hamzah. Nah ini supaya cerita bahwa alusnya Nabi tidak perlu buat tiru. Dalam konteks tidak perlu ditiru. Karena kita ada Nabi. Hari Hamzah Umar datang, ya Umar kalau kamu ingin menyakiti Rasulullah, langkai saya dulu. Tidak, saya mau masuk Islam, kata Umar. Ini Muhammad, ini Rasulullah, ini Rasulullah. Hasil dia masuk Islam. Pertama masuk Islam, dia usul ke Nabi-nya. Dan ya Rasulullah, kok delik bareng loh. Wong kafir berhasil, wani terang-terangan, dengan benar. Ini apa-apaan. Terus dari ini, kasih Nabi, aku itu rasi yang Rasulullah itu disakiti Umar. Perkaranya wong kafir mayoritas. Tapi tetap kula boten seneng. Ana kebenaran kok Del. Akhirnya tenang. Umar metu betul pedang marane Mabla. Macam-macam ben Nabi tak pakai. Marane Abu Jahal ku wae tokoh-tokoh kafir. Akhirnya jenengan wong kafir sing delik. Paham. Iku bukti apa Umar seperti Nabi enggak kan kalau persis Nabi kalau Del. Berarti saiki sing sunah Rasul sing delik apa sing kaya Umar. Nah ini berdia cerdas. Lah makanya Sayyidina Umar lucunya Nabi wa anirodin dengan sikap sing berbeda dan Nabi rindu. Ya kalau dia juga tak gampang. Dia surut itu nak di murid podo juga. Padahal gak ngalim, karuan ngalim kena kondisi kiai. Nah ngalim kan, maksudnya nak surut ngalim kan sudah jadi kiai. Nah ngalim, iya. Kondisi apa? Mana ada kiai itu juga kok senang di murid juga. Perkara ini gue tambah sulam. Ya Nabi itu sudah tenang dia murid Sayyidina Utsman, suka-suka sahabat itu Sayyidina. Kok jadi donatur tetapi dengan Rasul. Sama tak ceritanya. Bi'ru rumah. Pertama Nabi teng Madinah, niku wonten sumur sing asrep namung jenenge bi'ru rumah. Itu tidak ada yang kuat beli. Padahal Masjid Kuba itu bisa hidup bergantung sumur teng rumah. Niku regane 4.000 dinar. Padahal sak dinar sakniki sekitar 4,4. Nak 4.000 dinar pirang atau juta. Tak gram ini gitu. Tak dinar gitu. 4,4 gram. Niku 4.000 dinar. Niku diumumno terus kan Nabi dilelang. Mayat sari min libiro rumah falahul jannah. Sing kelar nebus di rumah engko digo bojone wong Islam falahul. Roben menengae musofa-sofa kira-kira menengae supaya bebora krungu. Jadi yo krungu lah ya dia meneh ruwaku. Dilelang. Akhirnya Sayyidina Utsman rawuh, ya Rasulullah, apa perjanjian itu berjalan untuk saya, berlaku untuk saya. Kok Utsman itu mantu, jadi jangan-jangan perjanjian itu tidak untuk keluarga. Dari Nabi, naam, kuelah yo masuk perjanjian itu. Dari kanthi Nabi, iya, tapi ada syaratnya. Fayaku nudila urukadila muslimin. Iku hebatnya Nabi. Tapi ada syaratnya, engkau naik buat tuku. Status wong sing nimbo utawa hak memakai itu sama persis. Masuk kowe sing tuku hak sama persis. Iku jenenge fayaku nadilahu kadila ilmu. Terus dari Sayyidina Umar, Sayyidina. Tapi betul, apa betul harganya itu swarga? Dari kanjeng Nabi yo, falahul. Akhirnya dituku. Iso mbok bayar nopo 4.000 dinar. Iku peng 4 gram 4,4 peng 4.000. Nah, tak drama bener. Ora cocok apa lu kira itu masuk iki. Loro. Malah. Yo miliar tuh sudah itu miliar. Kalau orang tahu di bendera jadi miliar. Mergo ora nabi ora apa-apa Pak. Pan iki wonten kiai guyon te kula. Ngene megang iki kisah nyata. Apa itu kota tanah. Terus dilelang suge-suge. Sapa sing gelem tuku dadi amale dekne. Tak protes.
Kiai saiki ora oleh nglelang niru nabi. Lah ngene apa Gus dhisik nabi yang nglelang sing kelar turu masalahnya rawani muni falahul jannah. Padha tak jelas ya. Gus tangkemmu lho ora tenan maksudnya nak nabi wani jamin falahul. Mergo nabi duwe kontrak mek pangeran. Jadi saiki mulane kok kula ngiyai mau tenanan mergo kula lara iso jamin falahul. Ya kok iso jamin nak ngamal apik wae apik ora elek ngono to, tapi kan gak iso muni napa? Falahul. Tapi intinya, kula nu kepen lurusno. Sekarang tuh banyak sidik-sidik muni sunah rasul itu salah. Sunah rasul itu tidak seperti yang mereka bayangkan kudu persis Rasulullah. Banyak khalifatur Rasulillah muni sunah rasul tapi ora persis. Tapi Nabi seneng. Mereka malah dari sambal sulam dari silang. Paham ya? Paham ya? Jadi supaya dewe dina Sayyidina Umar. Kowe ayo roh dhewe Nabi walu sing ngono, dipisoi menengae dipapakno menengae. Lah nek aku ngono pisan nak wong kafir enggak en. Mulane aku posisine kataisil maslul, kaya pedang sing di. Tapi sampean niru kek kula aja ngoten kula ora nabi biasa mawon. Maksudene iki cerita kula mau nglurusno betapa menawi sunah Rasul kudu proporsional. Nah, kudu ana sanate ana kitabe. Aja nganggo pahame piyam. Ya paling gak sinaune sing akeh lho. Ojo sinaune ora akeh tapi gue gak sithik-sithik ngono apa sunah. Wis akeh Kanjeng Nabi. Tentu yang paling tahu tentang Nabi itu sahabat. Ternyata sahabat tidak selalu pakai seperti ini contoh paling gampang yang dilakukan Abu Bakar. Iki rumono tenan. Nabi nak di duwe, anggere ono njaluk iki dikai. Dadi nak sing rai gedhe senajan to duwe kecukupan njaluk ya dikai ben. Wae urusan Nabi. Karena Nabi tidak manajer. Beliau orang akhirat, duit apa penting orang jaluk ya. Dikai, ora urusan. Bahkan Nabi nate gajah wedhus mabinal jabalan niku ana wong desa, ya Rasulullah, wedhus kok katae ngoten. Kowe seneng jare Nabi. Iya, pek kabeh. Wah, akhirnya sahabat Ansor komplain, sing melok perang kantuk sing ra melok. Jadi Nabi kan ada manajer, ya ora urusan. Karena sahabat Ansor protes, Nabi le jawab enak. Ngomong desa ru bar tok wedhus mulai, mergo kepingin entuk kue mulai gawa aku Rasulullah. Mergo aku mulai kalau kue wong Ansor ora Madinah. Kowe milih wedhus saka aku. Wong milih jenengan pun wedhus dipegang lah. Lho logika ngono cara manajer bank ya dipecat to teman Pak. Wong wedhus dibandingno milih di wedhus sampai aku. Ya itu Nabi. Logika yang dipakai logika ATK. Jadi cara Nabi misalnya kula wis salat jamaah mbek Mustofa, kejomus ke jamaah mbek aku alhamdulillah. Ora tau dikai duwe. Iku Nabi. Angger sahabat sing terkep jamaah tambah ora tau dikai duwe. Nek sing rapati jamaah sing rada bali sampe dikai. Dari alasane Nabi. Iku senenge aku perkara tak kei duwe. Lah nek iku wis seneng ati perkara jamaah. Lalu itu sing jamaah terus protes. Kulo sing terkep jamaah ora tau go kei. Dari Kanjeng Nabi. Lho, rumah saku wis terkep jamaah iku imane ora gantung duwe. Akhirnya sahabat, dia buatan apa-apa. Itu manajemen Nabi lucu kan? Nah, ketika era Abu Bakar, uang itu dikelola di Baitul Mal. Itu semua sahabat juga protes, ya Khalifah Rasulullah. Kenapa Anda memanage uang tidak seperti Rasulullah? Mereka dimanage. Di sing butuh dikai senajan orang jaluk, di sing jaluk senajan to jaluk ra dikai nak dene dianggap cukup. Diprotes ya sahabat-sahabat. Sekali dari Abu Bakar enak. Dua Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Manajemennya keliru lah cara dunia tetap baik-baik saja. Aku ora Rasulullah, itu rasional deh. Aku gak Rasulullah, manajemennya kudu napa? Nah Nabi ben ngono lah wong dekne sapa? Rasulullah. Dekne dipimpin langit. Mesti cara dunia keliru lah tapi cara langit ben. Makanya sahabat baik-baik. Tapi aku ora Nabi, jadi tak pimpin rasio. Apa Anda berani bilang kalau Abu Bakar tak mengikuti sunnah Rasul? Padahal Nabi bukan gajah Baitul Mal, Abu Bakar gajah Baitul Mal. Berarti bolak-balik tidak semua sunnah Rasulullah itu seperti Rasulullah. Buktinya Abu Bakar mengelola uang pakai nama Baitul Mal. Sama seperti Umar ini. Beliau tahu kalau Rasulullah itu lain, orangnya halus, pemaaf. Tapi ya Umar ngambil sikap, oleh keras. Tapi Umar bersaksi, lucu nih Rasulullah itu seneng, aku ngene iki. Tahu ngene ngene. Jadi kan awal aku ya kayak Umar. Tapi kayak gue pedang alam itu saya ida kepengetan Pak. Biasa wae loh. Biasa wae.
Nah ini kalau lurus nomor ben proporsional. Jadi wajib ikut sunnah Rasul, tapi termasuk sunnah bahwa Nabi ngakui yang berbeda. Bahwa Nabi ngakui pilihan gaya hidup Umar, pilihan hidup gaya Abu. Padahal tidak seperti Rasulullah. Nah, mereka fungsinya ditambah lepas sunnah. Mana yang kurang ditambah. Cara tadi besok sedikit hilang. Ini ngeri tenan ya. Cara Nabi ditiru persis, sahabat kerja kabeh niru Nabi. Wah, kacau kabeh. Rusak kabeh tatanan luar kacau kabeh. Wa ana bi asad. Sumakum tumangka nuli jumeneng ingsun dari kalma koma ing ngono panggonan maaf Ibrahim radhiyallahu anhu. Khalifati Rasulillah iku dadi pengganti Rasulullah badhe sawise kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa sak nikot alim teman-teman ngerti sira kabeh dikaro iki ing dalem lomane Abu Bakar. Wajah ati ilan alus Abu Bakar wali niki utawa wala niki lan alus Abu Bakar. Padha bareng kanjeng Nabi digenti Abu Bakar, ternyata Abu Bakar ya alus. Dipisoi wong ya meneng ae. Mulane aku akhir ya keras meneh. Pakuntu mongko ana sapa ingsun khodimahu dadi khodime Abu Bakar kasaifi kaya dene pedang bene ade kang antarane ngarti Abu Bakar. Ahli itu nyampur ingsun sidati ing keras ingsun bilini iklan alus Abu Bakar. Illa ayat apa gama kecuali ento mati sapa Abu Bakar ila ya maring ingsun Pak aku mongko mendho sapa ingsun. Wa illa kala mun ora pasuntu mongko mati sapa ingsun. Ya aku nak ambek Abu Bakar ya ngene iku. Nah dene gak ngloroi mbaca tak baca wong sing lawan Abu Bakar karena dene nglarang aku nurut wong aku budake aku keti. Salam azal mongko ra kisir-kisir ing serala dari kang ngatasi mengkono-mengkono kabeh hatta tawafa Allah. Hingga membukti engkak Abu Bakar sallallahu taala wa te Abu Bakar anisane ingsun kurotin wong sing ri itu walhamdulillah ala zalika katsira walhamdulillah kabehane puji lillahi kanggonane awala zalika ngatasi mengkono kabeh katsira wae wa ana te ingsun di kelawan iki kok asati ku bejo maksudnya Abu Bakar itu contoh kiai saiki paling gampang ya kiai kuno ora gadul ora iso komputer gagap nopo teknologi. Nah, wae ngaji jamaah ana santri dengan komputer ngamuk. Bocah jamaah malah medularan komputer. Barang wae ge surat-suratan pondok. Bingung. Ndi sing biasa main komputer. Dikompon ta iki. Nah, mulane terus nawae nakal mengerti kira-kira manfaat ku ati golek ide mbek kiai. Barang terkep jamaah kok ngarep iso ngetik to. Mboten saged. Iso ngeterus surat kecamatan. Mboten. Sing biasa jamaah itu golek ide. Mau saya uremu tetap keweleh, Pak. Kenapa? Mengenai biasa mawon. Umure teruken tepak tompo air ora keweleh. Engko ora ana gunane dhewe. Mergo kaya iku ilmu nek Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu ngelola sahabat tidak semuanya seperti watake Rasul. Tapi Nabi dikelola secara apa? Iku Umar saking pintere dene pokoke gawe sikap sing ora ono kembarane. Jadi Rasulullah wis apian, Abu Bakar nah aku apian kenaan musuhe Nabi itu kira-kira. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi. Mane dhewe sikape wonten niku. Kalau nisul do pedang, jamaah betul pedang. Liyane do betul. Dene terus. Mlaku-mlaku mek Nabi ape salat betul pedang. Oh, pokoke ora penting-penting lah pedang. Tapi manfaatnya iku gede tenan. Sampai umpama Nabi niku sing dianggap Nabi niku umat. Iku dawuhe Nabi. Saking seringnya Allah benerno sikape umat. Nanti Nabi teng Bani Nadir mau perjanjian damai. Nabi rawuh. Ambil Umar mari go pedang. Ternyata ning kono iku ana satu pegunungan sing wis didesain nggo nikam Nabi. Diapis gludungi watu mbek wong-wong kabeh. Ternyata di luar dugaan Nabi ronone mbek Umar go pedang kok ora itu. Jadi kasare Umar berkali-kali nguntungno sinten? Tandingan. Pikirannya kan Nabi Abu Bakar dewani, momennya Nabi Bilal wani. Jebule Nabi gak jauh. Artinya berkali-kali Nabi itu kalau riskan tidak gitu. Umat. Mana kalau pulau nunggu, kan wani kan gitu. Tapi kalau tidak ini keluar lurus. Jadi jangan kira sunnah Rasul terus Nabi alus ke melok, alus. Nabi Zuhud ke melok nopo. Waktu dia melarat masal alus, masal. Akhirnya mutomnya, ya, ura oleh. Itu orang Sayyidina Umar, itu nonton kitab. Sebab sampai niru persis dia, kalau dia buatan kalau nu cerita ilmu mawon, mungkin sampai angan-angan apa diam. Ya. Apa niru aku ngalimnya wae malah betul. Gampang niru seneng duit, sampai barang itu ringan.
Kalau meniru Gus Bahar, niru ngalimnya kangelan. Niru apal Al-Qur'an kangelan. Apal hadis yo kangelan. Ayo, paling gampang kowe kan diwatak seneng duwe kan. Iku wae terus. Lho nek senenge ra kangelan duwe sing kangen. Lho nek senenge duwe rasa diajari seneng kabeh. Sing angel napa duwe? Ya tapi meniru ngalur juga angel. Ya pokoknya penting ya istihad atau lagi. Napa istihad ini napa? Jadi kalau suwon sangat ya, jadi boten baik sidik-sidik muni sunnah Nabi tapi orang proporsional. Kabeh sahabat ini napa istihad. Niku masyhur. Niku sampai ana wong larat itu diloroi ngeten iki kita nyata. Nabi itu punya satu baju yang khusus untuk Jumatan. Mulane nek Jumatan niku khotib disinatno nganggo klambi andalan sing warnane polos, nek itu putih. Walhasil ada seorang janda yang ini dermawan. Niku nenon baju riyen kan mboten enten pabrik ra ono toko klambi, nenon baju khusus Rasulullah. Bareng ditenun Nabi ganggu niku kadang dari sahabat-sahabat tak belum pernah lihat Nabi seganteng itu. Mergo selawate Nabi nganggo klambi elek, iki nganggo klambi apik pas Jumatan. Berarti ana sahabat sing Arabi ya Rasulullah, atini jibatan. Kulo boten ate Rasulullah nanti apike ngoten. Nabi ngabul lagi kita. Ya nek nabi kan. Dicoplok terus aku jebol. Wong Arabi kan tau lho, dadi dicoplok itu ra blotor kaya riset boten. Wong Arab klambine minimal tau. Kalau dalam terus klambihan biasa terus nembe napa juk. Tapi nabi dicoplok dikene. Sahabat itu nyalano si Arabi tadi. Qad alimta annahu Rasulullah la yas'aluhu ahadun illa aqahu ya. Ku ya roh watake Nabi. Agar ono njaluk mesti dikene kok mbok njaluk kok mentolo kowe. Dari sing Arabi ra jal. Iku mumpung ana kesempatan njaluk. Iku sampeyan tak go wasiat nek aku mati ben dadi kain kafan bukan prakeser. Ben malaikat wedi perkara nang nggo jubahe napa? Jadi mitos ning sahabat, malaikat itu diweden-wedeni nek jubahe napa? Mboten niku tenan. Ya Nabi ya tenange dikekno. Akhirnya Nabi Jumatan kedua nganggo klambi tuwek meneh perkarane sing. Niku Nabi. Saiki ra iso. Ya saiki misale Jumatan nganggo gawe bedak Jumatan jaluk wong kok mikir terus. Karo dene ya ora medeni malaikat to. Karo ngene. Motor bila itu, motor apa? Pancen masyhur iki, coba Nabi ini masyhur. Sampai tiang munafik niku ana tenan. Abdullah bin Ubay bin Salul tiang munafik. Niku duwe anak saleh, namine Abdullah. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul itu diboleh apa munafik. Tiap hari itu mati-mati Nabi minyak Nabi. Tapi mau semono dhek bebas jamaah ben Nabi disebut apa munafik. Niku pas dia nyampe mati. Niku putrane suwan Nabi, putrane santri soleh. Ya Rasulullah, kulo suwun jenengan rawuh teng jenazah Abdullah kulo. Dia ambil sorga ambak, Nabi anda ini munafik, tapi kulo suwun jenengan rawuh. Kata Nabi, yo naam yo. Terus ini juga tak ada. Kulo kali ini juga jenengan. Tak ini bungkus bapak kulo. Mereka yo keyakinane, nak dijungkus juga Nabi, mungkar nakir nopo. Trik-trik melawan Allah. Mungkin akhirnya gampang, mesti. Mungkin gampang tak wae, dan kenapa mati suan dulu. Nasib di Allah. Ya, yang masyur, hadis-hadis yang mutawatir, yang masyur. Hadis-hadis yang masyur di surat Tabar. Wong sing ngapal surat Tabar. Mungkin akhir lawan ini, sampai dulu di semua tafsir. Termasuk tafsir nombor Ibnu Katsir. Mulane surat Tabarok zaman Nabi Sugeng nyebut surat Al-Waqiah. Napa Al-Waqiah? Mane apa lo? Nabi dawuh salah sunah ayatan fil Quran tujadilu an sahibiha hatta taqada ilal jannah. Ning Quran iku ana surat mung 30 napa? Ayat. Iku siap berdebat ambek malaikat sampai ngantarkan dia masuk surga. Jadi surat paling mokong surat Tabarok, ya surat Mulku niku sing awal juz sama itu. Kalau alhamdulillah apal mulai cilik. Jadi kalau habitatnya pun, nah sama apal tua pas apa di malaikat wis lali wah ketempatan. Mereka setor dulu ke lali pernah digertak no. Karena kalau apal mulai cilik, tangi turu eling. Jadi kalau orang khawatir lali pak.
Apalah nyaran digertak kan. Hilang kan. Niku dawuhe Nabi. Kalau hasil suatu saat ana wong mati ini dosane kakak. Tapi asal salat napa? Wah itu sampai mungkar nakir berdebat. Barang apa ditutupi mungkar nakir. Surat Al-Baqarah itu menjelma sebagai orang. Hei mungkar nakir, itu udah bentone. Aku iki kalamu wong. Nak kowe nyiksa saya iki padha karo nyiksa aku. Terus dari mungkar nakir kan bareng ngerti itu surat Al-Baqarah. Saya tahu bahwa engkau kalamu wong. Alim tu annaki kalamu wong. Tapi masalah wong iki dosane akeh kudu tak tutuki. Terus dari sisi surat apa? Masalahnya aku ning jero nek nutuk iku kena aku. Ya kok iki cerita tenan. Lane darah itu jadi berdebat. Lha iya tapi masalahnya wong iki ahli maksiat, aku ditugas kok nutuk pengen. Lha tapi masalahnya aku ning jero nek nek nutuk iku ya kena. Bareng debat kan gak ono sing lereng. Akhirnya malaikatnya ngalah. Ya sudah gini saja. Kowe matur ning pangeran. Aku kan nutuki wong iki ya diutus pangeran. Paham? Aku nutuki wong iki ya diutus pangeran, pancen prosedur standar nek ana maksiat. Malaikat kan gak gelem mikir kok prosedur aja. Yo, akhirnya surat Al-Baqarah matur pangeran. Dari pangeran, kenapa kamu kesini? Niku lho, jenengan malaikat itu kacau tenan. Mosok kula teng tiyang niku badhe disiksa. Ya tapi wong iku ahli maksiat. Tapi masalahnya kula teng jero niku. Nak pancen jenengan mboten nyafaati tiyang niku, kula berhenti dadi kalamu tak lho. Oh, pangeran iki intimidasi. Jadi kula mboten kalamu wae. Kula pensiun dadi napa? Kalamu. Dari pangeran, yo ora ngono, isfa lahu. Yo wis gak napa? Nyapa. Ate wong dituntun kan itu suwarga. Itu termasuk fadilah surat Al-Baqarah. Melani surat populer Al-Waqiyah. Sebagian ulama ajaranya Al-Munjiyah. Surat yang itu nyelamat. Melani populer. Orang hafal Quran atau hafal apa? Itu dalam kitab dianggap pantas. Tiba hafal tolong mulut. Ada hafal apa? Tolong mulut ya. Ini tolong mulut itu cara hafal. Nah, artinya ternyata malaikat itu bisa ditakut-takuti. Intinya kan rasa khawatir cerita-ceritanya mungkin nggak mungkin akhir seru. Ternyata bisa loh, ditakut-takuti. Mana dia ini? Kita balik. Jadi sebenarnya apa tenan kan? Surat Al-Baqarah ngomong, masalahnya kritik ini apa? Iya tapi kritik ini nakal. Iya tapi masalahnya pulau kritik ini apa? Pulau. Kita cepat. Lewatan tenan ini. Jadi ternyata malaikat itu ya gampang juga. Nak lo malaikat ini. Dia sing masyhur ya keramatnya Sayyidina Umar. Niku masyhur tenan yang para wali ini. Sayyidina Umar pas kabun itu malaikat mungkar nakir badhe gertak, sebelum digertak. Mungkar nakir, kamu tahu berhadapan dengan siapa? Enggak tahu dari mungkar. Aku iki teman dekatnya wong paling dicintai pangeran. Jadi ke macam-macam. Aku iki kancane wong paling disenengi Allah. Itu kancane Muhammad Rasulullah. Iya. Kan itu misal. Ternyata bisa diteror, dunia teror. Bebas lagi, kenapa? Lah anak surat Al-Baqarah iso bilo kaya ngono, kaya apa sing hafal 30 napa? Sesuai mulai jurus baru hafal apa. Ala niku kula niku pede por, kula mati niku pede por. Tak pede ku. Anak malaikat itu di surat Al-Baqarah, kula dhe pirang surat. Al-Quran pinten ya, Pak? 114. Pinten? 114 Al-Baqarah pada susuk. Wah, dia susuk. Patut apa? Kalau orang ngapal Quran ini dari ini ternyapati orang sekolah. Itu sebenarnya orang ngapal nggak paham. Kalau ngapal paham berarti bro. Terus mau cari ngepeng no. Ini jelas rata gak rugi. Kalau itu seneng aja, cara rugi di sektor seneng aja. Ya mau ben ngalami debat no. Dari malaikat masalahnya mau bikin akal kudu tak. Tapi dari surat masalahnya aku nih jero nak nyetong itu ya kena aku. Akhirnya kalau kesepakatan dia saya gini nih, aku mau konjek soal urusannya pangeran. Aku nyapa hati aku ya panjang ke kalamku. Saya gini matur apa? Pangeran. Ternyata bareng matur dia mutung wah.
Timbang kula boten gadah hak syafaat ya Allah, kula berhenti jadi kalamuka. Gunane napa kula jadi kalamuka nek iso nyafaati? Akhire pangeran dawuh, ya wis syafaati. Nganti dituntun tuh. Iku teng riwayat ape mlebu neraka ya ape ana malaikat sing pun diadang meneng nganti dikawal teng sirotol. Jadi berkali-kali diadang kan habitatnya neraka. Surat kabar ya capek juga. Ya nanti itu kan iso capek kan nak tatut 14 surat kan sebentar. Jadi nak dikawal kita oleh kuat mau dikawal gitu. Tatut 14 surat. Wah, ya naik hafal Quran. Nah ora ya seneng sing hafal Quran. Nah iso seneng ya pokoke aja gede. Nah iso kafir apa gedeng liyane kena gedeng wong apik wae. Wong liya yo kena. Kulo sering ngandani tiyang ngelele, iku gedeng tangga iku wajib. Jenenge wong ra cocok ku akeh gawan tangga. Gedeng liyane sing ra ngalim ta sing ra bener ya akeh. Pokoke penting sifat gedeng tersalurkan nang ngandani. Aku sudah salah sasaran, gedeng kok gedeng wong soleh, itu gedeng salah nopo? Nah uang mesti diwatak gedeng, drengki, hasut mesti, tapi gue yoso. Ini mau ngapal Quran, wong soleh gedeng liane ayo. Nah, gue di pelampian. Mau terjadi yo, pokoknya latih lah. Pokoknya kalau di bukit tinggi, pokoknya jauh kafe, latih, gitu, latih. Mau gedeng mau ngapain? Untungnya wopo. Wa ana a'lamu summa sara amrukum indal ilayya al-yawma. Wa ana ingsun a'lamu ngerti sapa ingsun. Fataya kulo moko bakal ngucap sapa kok ilmu wong sing ngucap. Kana yastadu alaina wal amru ila ghairihi. Fa kaifa bihi idza sara ilaihi. Kana ana sapa Sidina Umar yastadu kafar sapa Sidina Umar alaina ing atas kita. Wal amru utawi urusan utawi khilafah iku ila ghairi maring saliyane Umar. Maksudnya Umar katare ngono. Zaman urung jabat dadi khalifah. Kaya apa nak dadi khalifah. Pakai kamu kali kaya apa di Lan Umar dan soro nalikane dadi tokoh Umar ilahi ila man nabul amru maksudnya dadi khalifah. Jadi Sidina Umar pasti jatuh. Aku ya ora nak kowe ngratani aku. Zaman ro khalifah perase ngono, apa meneh dadi presiden. Masa mau gak krungu, aku krungu. Jadi itu Umar. Wa alamulan ngerti sira kabeh anakum satene sira kabeh lakat aluna ora tak sira kabeh anisan ing sunnah dan ing suci. Kot Arab tumuni kan teman-teman ngerti sira kabeh ning ingsun wajar Arab tumuni lawu jagal sira kabeh ning ingsun. Wa Arab tunan ngerti sira kabeh min sunnati nabi hukum sangi sunnahe nabi sira kabeh mak ing perkara Arab tukang ngerti sapa ingsun. Wa ma asbahtu. Lan ora iku isuan sapa ingsun adiman kali wong sing ketun. Ala sing atase perkara aku kang ana sapa ingsun ahab bae kuwi kabeh ini anak saleh tetap ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kalimat illa waqat Ta'al tuhu kecuali teman-teman takut pensun ing Rasulullah. Pa'lamu mongko ngerti sira kabeh. An-nasib dadi sak temne kasar ingsun. Alati rupane sidati kuntung kang ana sira kabeh tarauna iku ningali sira kabeh. Kodis saja tu dadi tambah-tambah apa sidati at-afan lan tikel-tikel. Ida toro nalikane dadi apa al-amru khilafah ilaya maring ingsun ala dolime ngatasi wong sing dolim wal muqtadi lan wong sing liwati batas. Kowe kudu saiki roh, zaman ana nabi aku kasar, zaman ana Abu Bakar aku ya wani kasar, padahal aku urung presiden. Saiki kalau jadi presiden, tak jamin kasarku akan tambah bersifat-sifat. Tapi masalahnya korbannya mesti wong dolim, wong sing liwati batas. Jadi kira rasa kuatir. Kira rasa nopo kuatir, korbannya mesti tepat sasaran. Tapi tetap kasar dari Umar. Mau aku bisa bareng Nabi baru kayak kasar, para Abu Bakar baru kayak kasar. Mongga kasar ini akan saya bawa nanti mati. Mongga kasar itu jadi takorup ilang. Asal tepat nopo sasaran. Odo halus arah tepat sasaran. Repot. Wong tukang selingkuh, wong halus kabeh. Iya. Ayo, saiki wong lanang tukang selingkuh, wong kasar ta wong halus. Wong halus kali glenek. Lah tukang bodoni wong tukang halus, wong halus ta wong kasar. Itu malah jadi wong alim tuh, bengkok penyakitnya wong halus. Ayo wong tukang bodoni wong halus wong kasar. Tukang selingkuh halus apa kasar? Selingkuh babunan akeh wong halus apa wong kasar? Wong kasar kan gak menarik nanggung itu. Akhirnya potensi selingkuhnya dikareng.
Wong Qatar ra menarik cara dadi multilateral tukang bodho iki. Mergo wong ora penampilanane gak ter. Mulane penting ngaji wong alim ben sampean eling. Kowe ora oleh sepihak ngelem wong alus. Wong alus potensi bodhone yo tinggi. Ayo wong kebodhon ngalus wong Qatar. Ana kula miyai Qatar ngeten iki nganti mati, kang kemelek nganti mati. Aku tak omong Gus, mosok nabi kok akhlake apik. Ya tapi ratu era koyo kowe ya. Aku kula pun pilihan, Sayyidina Umar menangi Rasulullah, ternyata ngambil sikap yang tapi justru itu nopang kebesarannya Rasul. Kok ge kata halus sing ora tepat niku. Yang tukang rayu wong wedok ora halus. Tukang bodoni sing janjeno berlipat-lipat wong napa? Nabi kelakuane itu takut. Atau kasar terang-terangan. Walus sebuli waduh duit tok iki. Jadi jangan pikir, orang masuk akal. Kita percaya suwargo, tapi kok percaya kebeaan. Dari suwargo itu larang, dari orang tinggal uang. Mereka bayar larang gak bisa. Aku itu. Jadi profesional. Profesional ikhlas, ya rasa butuh duit, biasa lah. Satu sekolah ini, kalau nanti ditanya teman saya. Bapak, jenengan kan biasa punya gaji tetap hidup. Lalu kalau goyong di rumah itu gimana cara mengatur ekonomi? Gaji saya setelah saya di rumah itu malah tinggi. Kenapa? Kan gajinya suwargo, nah ini kan duit. Karena saya iman, nak mulang ikhlas gajinya apa? Tapi sampai nak sudah kau berpulau sampai kiai butuh ikhlas gajinya suwargo. Mungkin cara saya kan ikhlas soalnya. Ikhlas ini caranya gampang. Jadi aku tahu kita yang duit itu rawai sampeyan, ilmu ya rawai sampeyan. Tujuh minallah wa ilau. Selagi gue ngerasa itu duit, tetap akan undak-undak. Jadi awal ra ikhlas mesti mergo tahu kita salah. Ilmu pada kula pinter ilmune pangeran. Aku ambil udah berarti ngotot ilmuku. Tapi nek aku rasa ilmune pangeran terus pangeran sing ngutus. Rukun iki kalau aku hak ulah. Iki aku ilmuku ning wilayahku, ning negaraku, ning otoritasku. Aku ambil ikhlas piye ora melok duwe. Akhire meneh nggih Gusti. Nah contoh ora prospek yo, nah contoh ora prospek. Wah, tapi tetep samina apa? Tapi nak aku merasa ilmu iku waeku, tetap kadang-kadang udah tunda. Sama sodako nak nganggep duit itu duit, tetap kadang-kadang udah tunda. Nah, misalnya kepeksa, ini tak wali caranya ikhlas. Misalnya kepeksa nganggep duit itu duit. Ini Dawi Imam Ghazali, kalau buatan gawe-gawe. Nganggep itu sodako kagawam dewi. Kayak Dawi Pangeran, man amila sholihan, salimah. Saya ini misalnya Rukin di duit 5 juta, dikasih aku. Untuk ganjaran Rukin 60. Kan Rukin kan? Berarti Rukin ngekei 5 juta, ngekei pulau, ngekei awake dhewe. Ngekei awake. Paham ya, tak latih sampean. Nak kuwi ra iso ikhlas tenanan, sing menitan egois. Ya, sing menitan apa? Egois. Egois misale ngekei kiai 2 juta. Anggap aja tuku awam dhewe tongkon rokok. Berarti kan harga eman karena beli diri sendiri. Disebut apa? Man amila sholihan salimah. Itu ngamal soleh, sing untung ya awam. Tapi nak kowe dhewe perasaan untung nang sing mbokei. Mungkin rasa tak duit, orang iso belanja biaya itu. Mungkin rasa tak duit, biaya itu orang iso. Ya mesti kau iso udah kan. Tapi nanti tuku untuk diri sendiri, kalau kau numpak pesawat, kehilangan kira juga. Tapi kau ratanin numpak pesawat kan kira iso udah. Pramugari, oh aku orang numpak pesawat kan kira mangan kan iso. Mereka kau ngerasa numpak. Lihat anggap aja mana itu. Itu solusi ini Imam Ghazali. Jadi jika Anda masih merasa uang itu milik kamu, ilmu itu milik kamu, lakukan sedekah dengan niat itu beli diri kamu dari neraka. Lalu ketika Nabi belilah dirimu dari neraka meskipun biril fisatin. Senajan to mau nganggo sampel wedhus. Wong Arab itu sanging biasane lomo. Sikil wedhus sitok cara dhewe diagen. Dari Nabi ketika mau senajan. Senajan cara Jawa yo cakar niku. Nabi ku lucu, mulai senajan tapi cek kiri tanah saat itu, apa? Orang tua cek mayor. Paham ya, di Pulau Suwon, ikhlas itu caranya ngelatih ikhlas itu, tapi itu juga ya wae pengiran, ilmu ya wae apa? Pengiran. Sing mbok ulang ya kawulane pengiran. Misalnya kasus rugen ini senajan to keriting kula takoki pengiran, hak cara kowe rugen kawulane sapa? Kawulane jenengan. Berarti bergantung be aku. Nak ngono yo wong terhormat mergo piye wae kawulaku, kowe kawulaku tak kei ilmu. Mulang kawulaku sing ra duwe ilmu. Ya sudah enggak ada masalah.
Sogen dikitopi pengiran hen wong tak sedir kowe ngalim bae kudu hormat. Tapi hormate ora duwe ngono ae biasa wae. Ya wis kalau kan enggak selesai kan? Enggak ada nopo Mas. Wes wargane ya padha. Kalau swarga ora padha, wong alim swarga kelas A. Sampai terus ana pengumuman meneh sing seneng wong alim mau wong alim waduh. Ketemu meneh. Wah, lara. Wah, jadi wong alim lara. Mergo sampeyan pengumumane almarhum aman. Mas kula dimuhe wong alim ning swarga bis, mantu dhewean mergo sing alim kan jarang kok. Jebule pengumuman kedua sing seneng wong alim awor. Akhirnya. Lan jadi kuraja pengeran kawan. Faulai kama alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi zalikal fadlu minallah. Iku mafadhale Allah. Perkara ngalim kok awor wong. Nah, iku fadhale Allah. Men pengumuman ping pindho. Sapa sing alim hafal Quran, hafal hadis, uripe waras maksudnya. Mesti swarga sih. Bari kono pengumuman sing seneng wong alim, awor wae. Wis ketemu nang. Tapi mestine ya padha ya, dhisik dalem tetep ae dadak. Dhisik anak buah tetep apa? Tujune ya padha. Wah, anak setingkat ya rugi tenan. Wah, lara. Jadi mengalih ku lara. Tetep awor. Wah, tetep awor. Mari ana pengumuman kedua ya, dimarahi. Ora iso mbantah keputusane pangeran. Almarhum aman apa? Abdul Dawe Nabi niku masyhur niku. Nate pangeran faulaika ma'alladzina nama wa alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika wa alam lan ngerti sira kabeh. Illa saral amru ilayya ala zalim wal mu'tasi wal akhdhu lil muslimin. Lan ngalap lil muslimin ke wong Islam lido ihim krana demi wong Islam sing lemah, aku ngalap ning kuwatin saking wong sing kuat-kuate wong Islam. Wa ini lan satemene ingsun badhe sidati sause keras ingsun. Tilka yo mongkon-mongkon kekerasan. Iku wadi wong sing letakno kodi ing titi ingsun. Bil ardi ing dalam bumi li ajil afafi krana wiji ingsun. Wal kafilan nyegah mingkum sang sira kabeh. Terus wasali milan nyegah kanggo wong sing ranti masalah. Wasali nang muslim. Wataslim lan saking lan nyerahno ning urusan ning pengiran. Jadi Sayyidina Umar nak gawe keputusan tegas, tapi kok sekali kudur ning kamar niku sujud ning pengiran. Saking sopane Sayyidina Umar. Wah ini lan sak temen ingsun la abaya ora tau ngemoi sapa ingsun. Hingga lamun ana iku bene antaraning ingsun wa bena hadin mingkum apa seunapa perkara mi ahkamikum saking pira-pira hukum-hukum sira kabeh. An amsia yen to lumaku ingsun ma'abu sertane ahadin mingkum ilaman maring wong akbar ingkang seneng sira kabeh mingkum saing sira kabeh. Paling zur fi ma baini wa bainahu ahadin mingkum fattaqwa. Paling zur mongko ningali sapa wong fi ma dalam perkara bene antaraning ingsun wa bena antaraning wong semua mingkum saing sira kabeh. Fattaqwa ibadah. Fattaqu mongko sira kabeh Allah ing Allah ibadah ing pira-pira kawulan Allah. Wa inu nilan nyulunga sira kabeh ning ingsun alan kusiku mengatasi awak dhewe sira kabeh. Nyata nek kula tak crita spiritual sekedar niki rumono tenan. Kula takor Allah. Kula bersumpah nak niki termasuk takor kula Allah dan ilmu ini harus sampean pakai sampai ketemu pengen. Kula baleni malih. Ilmu ini sampean pakai sampai ketemu pengen. Saya punya guru, punya orang tua. Punya tanah sampai Rasulullah. Ini ngeten. Tidak ada orang soleh kecuali terbersih di hatinya satu niat untuk melakukan kesalehan yang kebetulan itu tidak kapasitas. Tidak ada orang soleh yang tidak punya niat kesalehan yang kebetulan kesalehan yang lain itu tidak pada kapasitas. Misalnya kados contoh sing kula roh iki sing wonten sanate. Abu Bakar ku alus. Ning dinggon wong alus iku wong dolim ku lama. Maling yo wani, wong dolim yo wani, wong sing wis watahe elek yo wani. Mergo ngadepi wong saleh sing alus.
Sehingga ketika Abu Bakar kabundut, itu semua sahabat dikumpulkan, sahabat yang akabir sahabat. Lucunya wasiatnya Abu Bakar satu. Beri saya hak untuk khilafah ini tak delegasikan. Kepada siapa Abu Bakar? Orang ngiranya itu Tolha. Atau setidaknya Utsman. Karena wataknya mirip Abu Bakar. Ternyata di luar dugaan Abu Bakar nyebut Umar. Kenapa? Wajar kaget. Bareng kaget terus. Sahabat muni ini. Ya Abu Bakarnya khalifah Rasulullah. Umar itu orang jadi khalifah. Pelitene ngono. Agar wong disadui, ditutuki. Kaya apa nak jadi? Lalu Anda tanggung jawab dengan nak ketemu pangeran itu piye? Mergo masalah umat ning wong ka. Niku Abu Bakar berbaring, posisi berbaring. Akhirnya Abu Bakar dawuh, "Ajlisuni, saya aku lugono." Barang dilugono, ya dilugono bakso berebang. Dilugono dikai bantal, dupo Abu Bakar. "Aku khawifuni billah." Kowe ngancam aku mbek pangeran. Mergo dari apa tanggung jawab jenengan mati ketemu pangeran piye? Ngangkat khalifah kok wong budrek ngono-ngono. Wah tenan iki tenang. Abu Bakar akhirnya lugu. Aku khawifuni billah. Mosok aku mbok betul-betul iki napa? Terus dari Abu Bakar, tidak ada pemimpin yang paling maslahat untuk umat ini kecuali Umar. Karena aku tahu Umar itu sangat mencintai umat ini. Dan ini kalau nanti didahului, kalau masih ingat, ketika rapat di madrasah tahun-tahun berapa ini, sekitar tahun 2009, sampai tepat. Rapat madrasah di Sarang itu, semua mas saya ada, termasuk saya. Itu banyak mas saya yang cerita. Termasuk guru kula Mbak Mun cerita yang zaman Bapak Sugeng cerita. Wong saleh itu tahu ngeluh, mergo ana sekalian sing ra iso dilakoni. Mulane akeh wong alim-alim dadi wong sugih. Perkarane wong alim lah ya tahu nek ana masjid dibangun ngenes. Ah, yang aku ngalim kok ora duwe. Kadang dituruti pangeran dia anak napa? Kadang ana kebijakan negara sing melenceng. Akhirnya kadang wong alim ngeluh. Umpama aku sing presiden ngono iso nata negara, dukung aku mau wong alim yo ngene-ngene tok. Lha niku tenang. Kasus bahasemu alim-alim media, ketua NU. Duwe anak era Biswakit pun menteri, era itu menapa presiden. Bapak kula niku juga tapi tidak ada anak nate wakil bupati. Mbah Mun juga tidak ada anak DPR RI. Mergo ana kebenaran yang mungkin kita pasti tidak bisa melakukan. Misalnya gawe gampang ngenten. Sak lomane kiai sudah apa paling Pak RT. Karena SBC sing keputusan sak Indonesia. Misalnya BLT, ya duit negara, tapi misalnya pentingnya presiden kan sekali di kebijakan. Tak lomane kiai gawe masjid loro, Pak Harto masjid Pancasila. Sak Indonesia. Buat ini cerita mangke ra usah khusus ini cerita. Pasti kita sebagai wong soleh tahu ngenes. Ada kesalahan yang tidak bisa kita lakukan mergora kapasitas kita. Mulane ada anak wong zuhud sugih. Bareng sugih anak itu tandane salah paham nggih, Pak. Bapak zuhud kok anake betul. Gak ono ngenes bapak zaman zuhud paham. Bapak zaman zuhud sering ngenes mergora itu toba. Akhirnya dituruti pangeran dia anak. Sugih. Tenang sugih. Iki rumono tenang. Tapi kok dong kok wis anake sugih cek ning ngendes. Mergo ora iso maca kitab. Lah donga meneh. Kok sugih tok ora iso. Lah kok terbutune ngalim meneh. Putune dadi wong alim betul terus mergo ora duwe sugih meneh. Lah terus akhire sikuluse ngalim juga, ngalim marah ngalim. Kira-kira ngono gambarane wong to. Iku asal dalam bingkai kesalahan tetap apik. Wong alim yo apik, wong sugih lomo. Yo apik, pejabat soleh yo napa? Ini penting kula aturaken. Ya bukti gampang ngene kok. Abu Bakar iku wonge soleh alus. Tapi dia sadar ada kebaikan sing wong alus itu gak pas. Misalnya ngadepi kemong ka. Makanya dia sadar harus Umar, napa? Harus apa? Makanya dia wasiate kengken Umar. Itu kan wong nganti iru kabeh juga nek mesti nek wong alus wasiate ning wong. Tapi malah wasiate niku Umar Abu Bakar tahu ada kebenaran yang enggak mungkin dia lakukan, sing mungkin lakoni sinten Lho nggih to. Abu Bakar Islamnya be Umar dhisik Abu Bakar. Tapi Abu Jahal digatan, Abu Lahab digatan. Bareng sing Islam Umar. Suarane Abu Lahab hampir macam-macam tapi tak pakai. Akhirnya wong Islam terang-terangan sing wong kafir sing julek. Gak mungkin nih kebaikan ini diwakili wong halus-halus.
Mungkin aku ora kenal itu betul. Terus ora gunane paham. Mulane kula terus bener tangga kula nggih tangga temperamental. Wah, bertukaran yo gendho. Suatu saat itu tak takoki. Kon yang mrikon wong tuwa napa kan ambek wong alim Gus. Tak takoki. Alasane mopo bertukaran ugo gendho. Terus piye? Jape enak, lan nggih lho Gus. Wong sugih dihormati mergo dunyane. Kok jenengan wong wedi mergo ngalim. Aku ora ngene ora ono wedi. Ternyata itu ya trik. Alasannya masuk akal. Ya itu pinter juga. Mergo dene wong larang. Ya aku pengen ngandani ora iso terus. Tetapi tak sisi, tapi sisi gak ada boten. Tapi aku ngomong, tapi aku umumno tiyang terus wong terprawet sih. Iya, tapi termasuk sisi bahas ada perkara. Nanti wis nak wong sugih dihormati mergo dunyane, nek kok jenengan mergo ngalimi lara kados kula. Iki kereng ini Gus. Ya masuk akal. Ya misalnya Nabi kan punya karisma kenabian. Tentu Nabi itu wibawa meskipun tidak keren karena punya karisma kenabian. Nah Umar, karisma preman kan tahu preman deh. Ya wes pasti preman. Dan yang perlu dicatat Nabi tertarik Umar pas preman loh, perapat itikaf. Nabi tertarik gara-gara Umar pas preman, boten pas kok. Nabi ra butuh itikaf pas konteks itu butuh itikaf. Butuh wong apa? Preman. Mana saat ini kuat, kiai di pengawal roda preman, ya harus sunnah paham. Orang tambah sirok, ya harus secara. Wali songo lucu ya, Jokono Kalijogo. Mereka mantan apa? Preman. Mengkenali Sunan Gunung, perkara begal apa? Kalijogo pas begal itu Sunan Gunung. Preman pertama jadi wali langsung anggota paham. Perkaranya penting, perkaranya apa? Tapi ini buatan bela preman, buatan ini cerita. Rasa simpulno, senengane orang alim simpulno. Ilmu rasa simpulno, pokoknya sejarah ini pun, titik rasa apa? Sementing kita evaluasi, sidik-sidik sunnah Rasul gak pas. Zaman Abu Bakar sing kancane Rasulullah mawon, teori sunnah itu tambal sulam, ora seperti. Nah, ini karepe sunnah itu persis. Nah, persis malah tafsirul hasil loh. Orang semua mulai sego. Justru silang itu penting. Dari Umar, aku cenderung seperti Nabi ku alus tapi anak kabeh apian wong dolim mencak wong dolim lama. Makanya aku ngambil sikap dan saya tahu Rasulullah wa anni radin. Rasulullah itu kan nunjukno berarti muni sunah Rasul itu kan butuh isti. Dan ketika beda ternyata Rasulullah ya seneng. Wong musuhin Nabi pirang-pirang. Di pengawal koyo Umar perang tanding seneng. Siap mati. Wah, ngerasa darno Nabi tak penggali dasi mikir ngapir ada di Umar meriah kenapa? Oh, tetap meriah. Oh, misalnya bendera Kanjeng Nabi iso kuwi mboten derek-derek lho. Ngapunten nek kula mboten apa? Wah, kacau gak. Sampai ini penting, dan ini wonten kitab pulau betul gawe-gawe. Falian turfima bini wa bina wa hasilnya kufat aku wa ibadah wa. Wa iluni ala anfusikum bika bihaani. Wes saiki kowe ro alasan aku perang, aku keras wis saiki wedi ora ibadah wa, aja geman ngrasani aku. Ternyata ada kepentingan ben ora dirasani. Jadi berjelasno alasan kerase fataku wa ibadah wa iluni ala anfusikum bika bihaani. Wes lerene oleh ngrasani aku nak wong karena muga keren ku ana alasan. Wa inuni lan nulunga sira kabeh ning sunala nafsi ngatasi awak dhewe iki silam iklan perintah bil ma'ruf iklan barang mungkar wa nahi lan nikah anil mungkari saking bil ma'ruf iklan barang apik wa nahi lan nikah anil mungkari saking barang mungkar. Wa ikdori lan oleh kami sun ana sihatane nasihat sima ing dalam perkara. Walani kamu wasana ning sun sapa Allah min amrikum saking urusan sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bagi samawati wal ardi ya hayya qayyum ya dzal jalali.
antar sukuna wa muhibba masalahika mahabbata wa mahabbata rasul wa hubba man ahabbaka ya Allah wa dillana ala amalin yuqarribuni ilaika ya Allah wa yuqiduni wa yuqidhu minan nar Allahumma ya Allah farfitna wa qarrib salamidana wa muhibbina wa ahlana mimma yuqarribuka wa qa'idna mimma yuqidhuka ya Allah Allahumma inna nastashfi'u bi habibika Muhammad anta ta'alana ya wa musabbihin hamidina lakshar muyassarina fi umurina ya Allah muna'amina masrurina fi aunin minka fadlin minka ya Allah wa sa'ati rizki waghfir lana ya Allah bi haqqi judika wa sahri 'abdika ya Allah fa inna maghfiratuka ya Allah awsa'u min dhunubi Allahumma ya Allah inna dhunubana qad 'azimat wa sallat wa anta 'azamu wa ajal fa'al bina ma anta ahlu wa la taf'al bina ma nahla Allahumma ya Allah maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja' indana min amali Allahumma maghfiratuka ya Allah awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja' indana min amali Allahumma ya Allah maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka ya Allah arja' indana min amali faghfir lana ya Allah wa waghfir lana warisna raqatal aisyi wa nusrati habibika Muhammad Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa fa'al antas alana ya Allah nasirina li khatibina li ahmad wa annakuna ya Allah masyina fi ardika bi nurin minka hatta namsha ya Allah fi ardika bina ibadika bi nurin minka wa qiyadatin minka ya Allah Jai Tasir Muhammad Habibi Sallallahu wa najika mustasabika isa wa bi haqqil anbiya sallallahu alaihi ajma'in Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahir rahmanir rahim